Lebarane wis rampung tapi isih arep nggawe peyek. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Mak-mak pecinta micin mesti senenge lak sing gurih-gurih ngene iki to. Dadi ceritane aku meh nggawe rempeyek meneh ya lur. Seperti biasa bumbu andalan mesti ya kur bawang putih karo kencur, tak wae kemiri. Dan pastinya nggak boleh ketinggalan godhong jeruke ya lur. Nah iki aku nggawene nganggo tepung beras setengah kilo ditambahi 2 sendok makan tepung kanji, telure 1 biji. Ben tambah gurih, tambah renyah, tambah enak nganggone santen ya lur. Li kok nggawene payek akeh men to, wong lebaran iki wis bar lho. Dadi ceritane ya lur, masku sing nomor loro iki ki arep mantuk. Dadi di lebaran kan ora mantuk ya lur. Jadi sebagai adik yang baik hati dan tidak sombong, senenge njaluk duit, ya arep tak gaweke peyek ben seneng ngono lho lur. Tapi jujur wae kacangku ndek wingi ning gawe peyek kayak iki sih surah akeh ya lur. Makane kan eman-eman banget nek ora tak gawe peyek meneh. Tapi iki ora mung peyek kacang, dadi sing keri dhewe iki mau tak dokoni rebon ya lur, ben ora peyek kacang kabeh ngono lho, ben enek variasine ya arep mung rebon, tapi enak banget lho lur, dienggo lawuh maem cocok banget iki. Tok sesuk aku meh mecel wae deh, dadi maem pecel lalapane karo peyek kacang ngene iki jian masuk tenan lur. Nah kan setengah kilo dadine semene akeh, jos-jis tenan pokoke lur. Sing biasane gawe peyek isih gagal, coba jajalen resep saka Mbak Lilik dijamin anti gagal ya lur.